lagi kok. Mulai. Truk. Tak apa. Kok krumu maknik nik nik. Dora, dora cara apa? Apa sih? Oh, lah kene apa? Kene apa? Mangi ya, Pak. Oh, paru-paru nih. Paru-paru basah. Ah, uyup. Aku sumangga. Monggo dan ya Kang Sem. Paman Haryo Sum. Ana apa ngrencanaka? Sesampunipun para repat merucung buang jenipun sami gegojeng sawetawis. Patuko karo ya mrepeki wonten ing sakmadyaning wanawasa. Wonten wigatos menapa paman? Ngene ngrencanaka. Tekau kuono ing papan kini aku dikongkon karo Panowati Gerjanoko kon dadi duto ono ing negara Ngastina tinggo daupe Lesmono Mandra Kumara pawan kencana resmi. Nek kowe ora saku Panowati luwung lampus diri Gerjana. Paman Sembun. Eneng apa Gerjana kok? Menawi sadaya menika dados panyunanipun Kakang Mbok Ratu Panowati. Dikaya ngapa kemawon kula menika inggih tasih kadangipun. Menawi Lesmana badhe dedhaupan kalian kencana resmi, kula sagah minangka dadi dutanipun paman. Ya nek yen kaya mangkono kowe sagah aku tak njaluk pamit luwe dhisik ya Nger Janoko. Aku njaluk pamit. Yo pancen bener. Rama pangeran. Kusuwe nglapi nanggyo. Kapan ngrasake? Sangat janto kurang prayoga. Aku ngatoke bekti yo. Yo wis dak tampa pangabekti banyu mili marang jeneng sira wisang. Yo Rama, kepiye kajuanane ibumu tersono? Yo kabeh kuwi awet saka pangestune Rama Pangeran. Kabeh kuwi cerita raja. Yo becik apa kang dadi pawarta nira yen kaya mangkon kaya-kaya to ramamu iki kacelok dening ibumu ayu prepeki bebareng ana ing kahyangan. Iki bentuk karepan. Banjur apa wisanten? Sejatine mulu aku bakal suan ngabyangkara ana ngersamu Rama Pangeran nanging bejo kemayangan iso pinanggih ing papan kene. Awet apa? Sepisan aku amung pengin jaluk pangestu. Awet. Ora suwe meneh aku bakal didhaupan marang kencana resmi.
kaping pindhone. Lah iki sing migati. Kencana resmi mono njaluk bebono. Kudu tinenggo apa dene tinenggam. Satrio bagus kang tanpa cacat ikamangka noralia amung Rama pangeran pribadi mula aku njaluk tulung. Aku tunggalana ya. Bisa ngen. Apa mau? Rama bakal paring pangestu marang jeneng sira. Yen to jeneng sira dedaupan kelawan salah sawijining wanita anane. Kajaba kencana resmi ngono kepiye wisang. Waduh. Tresnaku mono amung marang kencana resmi. Ora ana pawongan liya. Ora ana wanita liya kang ana ing nering pangidepku. Mula kang saka kuwi aku njaluk tulung lawan Rama pangeran. Tunggalana aku. Biar anakku bocah bagus. Apa Rama? Yen to jeneng sira dentekatmu bakal ditaupan kelawan kencana resmi. Becik urungna wae kang dadi kekarepan mawe. Wektu dina iki pun Rama wis saguh minangka dadi dutane paman Arya Sumaning Ngastina kanggo dedaupane Lesmana Mandra Kumara. Mula Rama ora bisa paring pangestu marang jeneng sira wisanten. Tumus panyokro bawaku yen to kaya mangkene kadadiane gelar kasunyatane aku wis batin Rama pangeran. Saka aku wiwit cilik nganti aku nganci ing dewasa aku mono ora tau ora nate tinenggan wong tuane kaya wong-wong liyane kae. Lah kok bareng aku amung njaluk tulung kuwi marang wong tuaku dhewe njaluk tulung kok nunggoni wae lah kok malah wis saguh nunggoni wong liya alah dipun penggalih rumiyin nggih ora dadi atimu wis anggeni mangsa. Apa perkara ora ditunggoni wong tuamu? Aku wis ngandar sewu. Yen to wiwit aku isih cilik nganti aku wis akhire dewasa. Ora tau tinenggan wong tuwa. Ora nate antuk welasing asih wong tuwa. Areng aku amung jaluk kulo supaya nek aku bisa kasempatan dedaupan wae kok maneh temen wong tuwa. Den, ndoro wisanggeni opo? Sampeyan isih percaya karo Semar apa ora? Wiwit mulo aku ngono nek Allah Semar mestine pitaya. Yen pancen sampean isih percaya karo Semar sampeyan ki putu dewa, yen to wis ginare sampeyan kudu karo kencana resmi mesti kelakon.
Yo nggih wisan. Stong temen kowe pewisan. Kayaknya apa sih? Mengaruh ke jawaban baik aku. Kalau makin nih, warga senyata. Amung jaluk panges tu, lan jaluk tulung wong tua, supaya tinenggan lah. Kanjeng Rama Pangeran, malah rusak tu, nunggoni, utangnya, wosoyo dorong. Anak kungkir di sanggung. Kata kesrama murah paring panas tumarang jeneng siro. Siro jawa sungelam. Ibu minongko ijo le sudar mamu. Ibu bakal paring panas tumarang jeneng siro. Aku bitoyo. Yento suarga ning. Urip umur ngomong. Epek-epek sikilmu. Yento koyo mangkono. Ayo, bebarengan, ono tetapan, ono